Bismillahirrahmanirrahim. Wa yawma yahsyuruhum wa ma ya'buduna min dunillahi fayaqulu a antum adlaltum ibadi. Fayaqulu a antum adlaltum ibadi haula'i am hum dhalus sabil. Qalu subhanaka ma kana yanbaghi lana an nattakhidha min dunika min awliya'a walakin matta'tahum wa aba'ahum hatta nasu dzikra wa kanu qauman bura. Wa yauma nahsyuruhum lan ing dalem dinane giring ingsun hum ing kufar. Wa yauma nahsyuruhum wa yauma yahsyuruhum kula sing pindho sesuai kira asapan. Wa yauma nahsyuruhum fanaqulu wa yauma yahsyuruhum mungkin terus fayaqulu wa yawma nahsyuruhum lan ing dalem dinane giring ingsun hum ing kufar. Wa yawma yahsyuruhum lan ing dalem dinane giring sapa Allah hum ing kufar. Binuni lan nahsyuruhum matahtaniyati lan kelawan titik isor yahsyuruhum. Wa malan perkara ya buduna kang nyembah sapa ngake mimpilah sangi salene Allah ibu iki iki salene Allah. Minal malaikati sangi malaikat wa Isa lan Isa wa Uzair lan Uzair wal jinni lan jin. Fa yaqulu mongko dawuh sapa Allah taala ditahtaniyah wa nunin lan nun fanaqulu lil ma'budin kedue sing disembah kabeh isbatan karana netepno lil hujjati maring hujjah. Hujjah maknane ngalahno argumentasi alal abidin ing atase wong sing nyembah. Ma'budin wong-wong sing disembah atau barang disembah didhawuhi Allah antum ana ta te sira kabeh bitahti ilhamdatin antum wa idalisaniati alifan antum wa tasjilha anasil hamzah wa idkhali alifin lan wa alif bin musahalati antarane hamzah sing ditasil wal ukhra lan hamzah sing liya wa tarkilan tinggal tashil. Adlaltum iku nyesatno sira kabeh ibadi ing pira-pira kawula ingsun haula ya mengkono-kono ibadi. Alfa'tumuhum tegese ngibakno sira kabeh hum ibadi fidolari ing dalem kesesatan. Di amrikum sebab perintah sira kabeh ya hum ya ibadi. Ibadatikum lan nyembah sira kabeh. Amhum ana to TKP udul nyesatno sapa kabeh asabila ing dalan. Manane al-haqq tegese barang hak di anfin kelan awak dhewe kabeh. Qalu padha jawab sapa al-ma'budin maksude sing disembah kabeh. Subhanaka wa suci panjenengan tanjiane lan bersela kamaring panjenengan. Amma sing perkara layaniku kang ora patut apa mabi kawan sira lan panjenengan. Maka ora sayukjo, maka ora ana apa sa'an niku yang bagi sayukjo ya stabi mu tegese sayukjo lan agete kita. Apa anak tabiza? Yen to ngalap sapa kita min dunika saliyane jenengan lirika saliyane jenengan auliya ing pira-pira kekasih makhlukun awal. Utai dawuh min auliya makhluk awal wa min ta'mini zaidatun zaidari ta'kidin nafsi krana nafsi nafi. Wa ma te perkara keblaukan sedurunge iki kuasane iku dadi makhluk sani. Maksude lafaz min dunika. Pakai pamko kali kaya apa nak pemerintah kita di ibadatina kelan nyembah kita wala kimat ta'ati. Tetapi nyeneng-nyeneng panjenengan gume wong akeh wa abahuman bapak-bapak wong akeh. Mingko blim sangi sedurunge wong akeh sing sakniki pitolatil umri lan banyak umur wa saati rezeki lan jembare rezeki hatta nasutika. Singgo lali sapa ngakeh azikra ing Quran. Taroku tegese ninggal sapa ngakeh al-mau'izata ing nasihat wal iman lan iman bil Quran lan Quran. Wakan lan ana sapa ngakeh iku kaum buron kang rusak kabeh hal katekse kang rusak. Kala dawuh sapa wa taala faqad dikadzabu monggo teman-teman mendustakan sapa al-ma'budun kumeng sira kabeh. Kadzabat kese mendustakan sapa al-ma'budun sing disembah al-abidina ing sing nyembah. Bimaklan perkara takuna kang ngucap sira kabeh bil faqaniyah. Analum sebetane al-ma'budun alihatun iku dianggep pangeran. Fama yastati'una Faqad kadzabukum bima taquluna fama tastati'una sarfa wala asra. Fama yastati'una sarfa wala asra. Fama yastati'un bitahtaniyah. Lan titik isor wal fotonia lan titik dulu. Kulo nanti ditanggleti hafid kudus. Gus harokate tafsir Jalalah itu bener tak salah. Maksudnya kan sering nganggo ya kadang gendhi napa. Nah, ya wonten yang dosa sebenarnya. Mati saya tahu di sini ada kalau tanggal. Lah nak salah kira salah ya tahu orang nak bener ya bener ya tahu orang kita tahu terus. Mungkin kesunatan kalau teliti atau bingung.
Ya, bingung ya mau bingung. Jadi bingung ya kan? Kesalahannya pencetak itu begini. Jadi saya termasuk orang yang hingga detik ini itu masih ingin nyetak Jalalain yang enggak begini. Maksudnya kalau asin ya asin saja, kalau ibu kasir saja. Sehingga kalau diputus itu ya diputus. Satu putusan kiroah itu satu tempat nopo sendiri. Sehingga ada bingung kan? Karena kalau kita yang tahu nahu itu kan misalnya wayo manah syuruhum, ya misalnya wayo manah syuruhum, wama ya abuduna min dunillahi kan panakulu kan, mungkin nak wayo maya syuruhum, wama ya abuduna min dunillahi gitu kok, bayaku. Maksudnya kalau ada azam itu harus dibikin konsisten. Kalau enggak kan orang ngira yang nahsyuruhum yang dalam fayakulu boleh fayakulu, padahal tidak mungkin kan kalau nahsyuruhum ya fayakulu, kalau yang yahsyuruhum ya fayakulu, kalau nahsyuruhum fanakulu kan harus sak nopo sak paket, karena kalau zigzag kan betul nopo mungkin ya, tapi mungkin nyatanya dia dianggap nopo mungkin maksudnya nganggap itu kan biasa dia wong alim. Resikonya kitab dikarang wong alim gitu. Sekarang wong alim primbon gunane mahabbah kalau selawat juga mahabbah Arab bener. Kitab kaniyah lan titik isor wal fokonya titik dhuwur. Lagu ora kesi wong akeh wala antum lan ora sira kabeh. Ora kuwasa sorfan ing nolak siksa, dafan tegese nolak aja di maring siksa anggum sing sira kabeh. Wala nasran lan ora nulungi di sira kabeh. Man tegese nulungi lakum tegese sira kabeh minggu saking adat. Wa man tisapani wong yazlim nglakoni syirik sapa man, yusyrik sing nglakoni syirik sapa man. Minggu saking sira kabeh. Luzik guru mongko ngicipno ingsun wa iman ada ban kelan siksa kafiran kang gedhe saditan sing kang banget bil akhirat ing dalem. Puniki kula terangaken gitu terus tak terangno sing ben teng ora-ora mahsyar. Teng ora-ora mahsyar iku wong macam-macam. Sing jelas ana ashabul yamin, orang yang di garis kanan ya. Soale jenengan kabeh mantep teng kanan atau mawon. Ya mantep mawon. Amin. Terus wonten teng kiri. Nah, kanan ini ada yang lasmen juga, ada papan atas, ada papan menengah, papan apa? Hal. Boten guyon iki tenan. Yang papan depan itu para nabi, para ulama, para siddiqin. Ini orang-orang yang enggak kena hisab. Enggak kena hisab sama sekali. Meskipun ulama ya punya salah. Kalau ulama tenan dia. Ini terus ada pertanyaan bagi yang nyembah berhala atau nyembah Isa. Isa itu ditanya sama Allah, Isa, jangan-jangan kamu dituhankan ini karena kamu sendiri punya kiat-kiat atau punya trik atau punya fatwa supaya orang itu menuhankan kamu. Terus Isa matur, subhanaka ma kana yang bagilana an nattakhidha min dunika. Ya Allah, itu tidak mungkin Isa, tidak mungkin menyarankan mereka menyembah selain Engkau. Waktu-waktu berhala itu ditanya sama Tuhan, batu-batu, apa betul Anda menyuruh mereka nyembah kamu? Tidak, mesti gini. Kowe ora usah janggal nak. Waktu itu sono goblok sampean aja. Janggal tok goblok. Wong nek ingkar tambah buyute napa goblok. Karena al-khalqul awal. Kula niku sering ngantos saniki donga teng pangeran Gusti, kula teng donya rusak mboten napa-napa. Sing penting kula urip sempat nerangno hujahe jenengan. Ngeten nggih tak warai nak sampean pancen seneng Quran tenan. Sampean kan saiki urip tahun pinten iki 2000 2005. Nanti kula hitung ngantos Nabi Adam. Perasaane sampean nganti Nabi Adam pinten tahun? Kan 2015 sangko Nabi Isa. Betul nggih? Misale Isa ambek Nabi sedurunge sak nanti kula hitung kok sithik kok sekitar 2000. 2000 lho pesanan pun Nabi Nuh piyambak umure 1750 tahun. Niyaine 950 tahun. Fala bidafihim al-fasanati ila khamsina. Pokoke Nabi Ibrahim umure sekitar 400 tahun. Pokoke Nabi Nuh 1750 tahun gitu.
Zaman takut, kejar sapa kok tau mbok KTP-ne kok cuma. Oh, cangkem elek. Kandhane ora ngandel, malah takut. Wong saiki lucu, kritis takut iku jare kritis. Takut kok apa? Kritis. Buktinya apa? Ketika kok buktinya jare kritis sing ra iso jawab dari goblok, kok dia padha ora roe. Parah misalnya jadi parah. Bener penting kalau itu ngaken. Nabi Adam digawe saking nopo? Lemah. Ya lemah tenan. Artinya anak Nabi Adam sing jarine duwe akal, duwe pikiran kok lemah. Berarti lemah mbek Nabi Adam gak ono bedane. Nabi Adam duwe utek iso mikir ora ono carane, duwe ati iso mikir ora ono carane. Pokoke ngerti-ngerti dia sebagai Adam bisa menerima khitab. Dia sebagai Adam bisa menerima khitab. Hal yang sama bagi Allah ya tidak masalah memberi kitab sama tanah karena tanah ya makhluk Allah. Allah punya cara untuk berdialek dengan tanah. Mulanya ketika Allah gawe langit bumi, Allah tanya, "I'tiya tau'an aw kar." Digeleng-geleng. Makanya Quran itu biasa, misalnya Allah cerita gawe bumi sapa alisain sumastawa ila sama wa yaduqanun faqala laha walil ardi tiya tau'an aw kar. Hei langit kamu sudah saya bikin, bumi kamu sudah saya bikin. Sekarang terserah kamu, menurut saya tau'an secara cuma-cuma, secara sukarela, tau'an au karga, atau kamu terpaksa. Jadi bagi Allah itu tidak masalah dialek sampai tanah atau dialek sampai Nabi Adam, tidak ada bedanya sama sekali. Lalu kita beratus-ratus tahun bilang manusia itu makhluk yang punya akal, lainnya itu tidak punya akal. Itu wali-wali keberatan, apa bedanya kamu dengan tanah? Tapi kita kan dibodohkan oleh ratusan tahun hukum adat. Pokoknya sing diakal itu mau manusia, sing layak dijak kena kitab. Dia manusia. Akhirnya kita kebingungan, ono maca dalil itu nubuwah, waktu ngomong dengan Nabi yo bingung. Ono Nabi Sulaiman ngomongan kewan yo bingung. Karena kelamaan kita itu punya waktu yang ngomongan itu kayak manusia. Mulane lewat ngaji niki sampean ora walillah. Ya bakal walillah, penting ngerti. Nak ngono iku mungkin. Ya nak ngono iku mungkin. Piye wae kowe iku ya sangka tanah sing dijak dialek apa. Berarti tanah bisa wong itu induk kita. Kalau nak kaji Nabi ngendikan mulane Nabi kula percaya tenan, Nabi Muhammad Nabi tenan kula percaya tenan. Mesti roh bukti ini. Bumi itu nak tinggal di zina, tinggal selingkuh, tinggal zina, tinggal korupsi, tinggal macam-macam. Ku dendam. Cuma dia ora berbukti. Ketika wong wis mati diperks. Karena ini jari ini bumi, aku mantel mbek kowe wis suwi lagi iki kecekel. Nah, lalu jadi ya karena ya dia tersiksa juga. Digo maksiat itu tersiksa. Nah, makanya nanti sesuai ngendikane Kanjeng Nabi. Kowe nak sujud suwi ning bumi iku, ya bumi iku dadi seksi. Nak kowe ning donya sujud lah kok digo alasan bumi iki kaya mlebu neraka iku gak pantes perkarane nanti napa? Sujud. Mulane paling nyoro imam masjid itu paling nyoro. Sujudnya kan pancen ning kotak itu. Itu kesunatane salat itu gonta-ganti tempat dari seksine. Akeh. Mulane kok imam istiqomah keliru cara kula. Lan imam tak weden-wedeni ngono. Wah Gus kula mau dadi imam ora terusno kadung keliru. Jika kesunatane salat iku gonta-ganti nggon ben seksine. Sing sering kuyuran malah akeh. Mulane kados Mustofa tadi kan jarang ning Jakarta, ning Sulawesi. Seksine sithik. Kula nate salat ning Mekah, Madinah, nate teng Jordan, nate salat ning Jakarta. Kathah sesiku. Roken ya sithik, wong ora di dhuwit seksine sithik. Mergo lungane kan upak-upak teng. Nah, itu jadi mulane nguyur itu penting karena memperbanyak saksi. Tapi nak sing akeh maksiat itu tambah ngitung. Jadi kita tenang. Nah itu sebenarnya disebut fayaqulul asyhad haula'il ladzina kadzdzbu ala rabbi. Jadi kabeh itu sebenarnya jadi saksi. Ini penting ya. Sampai harus yakin ada al-khalqul awal. Nggih. Eling-eling ya, ada al-khalqul awal. Khalqul awal itu kowe yakin nak hubungane makhluk menamung ambek Allah. Kok terus sadar. Kowe jarane diutek iso digawe setruk terus iso mikir. Kowe di meripat iso digawe darah tinggi over terus iso ndelok. Apa iso mbuktekno bahwa saat alat kita masih ternyata bisa tidak berfungsi. Lah begitu juga tanaman-tanaman ya di pola. Mergo iso dijak omong-omongan.
Lan ngendikane sing aran hikam, wong iku rong detik lah kudu tau dadi wali. Perkarane ben gak janggal ambek kudrahe Allah Subhanahu wa taala. Perkara ini gini, nanti saksi kita itu bumi yang pernah kita pakai sujud atau yang pernah kita pakai maksiat. Nah caranya melogika gimana? Sampai eling al-khalqul awal. Al-khalqul awal itu Allah gawe Adam sangka napa tanah. Sekali digawe Allah pun wa nafakhtu fihi min ruhi terus kena dihitopi. Tanah be bumi zaman niku nggih kena dihitopi Allah ikhtiar tauhan aukan. Sekolah ta atena napa. Leku nabi ketok nabi ini. Mulane tiyang Yahudi ku wong paling iman nak Muhammad ku nabi. Cuma justru karena Muhammad itu persis be alamat Allah, dekne mau ngakoni kok bener kakean terus kasut. Dekne kepingine orang Muhammad salah ora kok malah bener terus. Jadi nemu tiyang salah kados dukun, yang Yahudi kok dukun kados kemana kados polisi sing oknum lah ya ndak semua polisi sing oknum. Polisi ku nak nangkep tiyang yo helman, go SIM, go STNK, sepeda motor ratingnya normal. Kan rasa seneng, kepinginnya ora bener kok malah bener. Oh belum udah semua. Bukan nak bener kafe kan rugi ya. Ya kiai yo bodoh, polisi rasa terkiai lah yo bodoh. Soalnya uang saling bener, hubungan Allah langsung aja rasa wasilah. Wah malah rapanya dia. Baru kayak orang salah-salah bingung konsultasi, saya pangerten dengan kayak yo bodoh aja dua-dua ngentek orang salah. Ya semuanya itu pangeran guys, pangeran rasa protes ke pangeran mulai dicek. Ya semuanya. Mana ulama sufi kayak guyonan, pangeran gawe itu gak kurang pasal. Arti sayu-ayu rezekinya kok kudu. Baru kayak Allah gawe kudu ngerti ya, kudu. Gawe profesor sampo, akhirnya artis iklan sampo. Itu asal usulnya digawe krono. Kudu, miliaran uang beredar gara-gara Allah gawe nopo kudu. Kadung pinter pangeran gawe kudu yang menciptakan miliaran. Wah, toko-toko adol sampo, artis ngiklanno, profesor sampo, gara-gara Allah gawe nopo kudu. Wong digawe sendiri, tak gawe wong gawe tusuk gigi, akhirnya pring-pring payu macam-macam. Gawe wong kudu akhirnya pengajian payu macam-macam. Sekarang usang marahi pangeran, kowe pangeran ora warai, ben sing dunya ben. Mulane wong jagal mek pangeran bento, pangeran kadung nopo pinter. Ya pinter tapi pinter nganti iki ben. Ngoten. Tadi ku kabeh masuk ya Allah sampeyan dijak komunikasi. Kira ora takok gunane Allah nggih nyamuk, obat nyamuk itu ngelibatno karyawan juta. Rezeki nek kok gawe obat. Wong ora ono nyamuk. Ono peneliti sing detail urusan ngadepi macam-macam. Wong kenal trombosit gara-gara anak wong kena demam berdarah, trombosit kurang sature dadi profesor nyamuk macam-macam. Semacam ane khairihi wa syarrihi kenapa kita ora paham lah itu paling gak kita ngaji aku ngerti sar kok minallah ya kira-kira pokoke nyamuk itu dadi rezeki utuh yo dadi rezeki pokoke kira-kira kan kiai ngoten niku ana kiai ana santri ringking kok sewenang ana santri goblok diamuk iku kiai mati ora ulama dadi kiai nek ulama gak ngono perhitungane kiai duwe santri pondok Quran kalau sing juara nasional paling imam ning Istiqlal. Nah imam Istiqlal paling untuk gaji, semono-mono tok. Tapi santri udah jadi kaya rugen. Istiqlal ora butuh, juara nasional tahu, beredar ning gunung kidul, kira ana agama ning gunung kidul. Santri rapati sukses ono Temangsang ning Irian Jaya, kira ana ngaji ning Putih. Lha iku jengben teng cara perhitungane pangeran. Perhitungan dakwah. Sing ning Jakarta itu hasil nguyai segoro. Sing ning Irian Jaya tenang. Sing imam masjid Istiqlal di Qur'ane paling apik ngono-ngono tok gaji mati bar. Sing Irian Jaya dianggap pendiri di Holi. Padahal baru kayak goblok asal usulnya baru kayak goblok. Mulane nak ulama itu dipitungan ngono mulane ana ulama udah santrine goblok wis sing sabar. Sebenarnya ono guna. Karena ngerti. Paham tak maksud? Mulane ra usah nerangno pengen. Ulama itu sing roh sunai pangeran. Mulai disebut balwa ayatum bayyinatun fi suduril ladzina utul. Mane mugo iblis urip kena tak diskusi, tak ulang enggak kowe iblis. Kalau ini dikan misi teng matola teng kajian itu tak terang. Mugo iblis itu kok pinter atau setan pinter itu lor. Setan itu ana goblok. Ya goblok banget.
Setan hingga sekarang baca ngaji kula niki terus paham ora ora. Kok ora ngomongno. Setan yo goblok, ora goblok ya. Nah ana kiai itu dulur. Soale pondok iki ditu, akhire adik terusir diusir kakak iki. Kakak diusir adik iki. Tapi diusir Gus iku moro dindi yo nggih pondok. Kiai tukaran nek kiai padha nggih masjid. Akhirnya masjid di desa itu loro. Setan harus menang, bisa ngedu. Jadi apa menang? Masjid yang pojok ya gue sujud, masjid yang lor ya gue sujud. Jadi akhirnya tempat sujud bertambah. Nah itu setan itu orang ada akibat ibu, nganti saya ini. Aku tak khawatir, jangan serang lo ingin roh. Tangan-tangan jadi setan itu ada goblok. Jadi baru kayak Islam menyebar ning dindi, mergo kiai itu, dulur itu. Lho nak kiai trewong soleh, ayo saiki misale aku mbek Rukin padha kiai ini rebutan imami ning beduan gak kanggo. Kiai ku nak tukaran minggat ora ngarep gawe nggon germo, tetep gawene masjid. Gus tukaran gawene ora germo, tetep gawene pondok. Jadi gara-gara didu setan sejarene tukaran itu, ternyata agama malah banyak dari satu titik menjadi bertitik. Jadi aku goblokin apa? Dan saya berharap kegoblokan ini berjalan terus. Mulanya kira usah, mulanya jarang tasawuf. Setan itu apa? Jarang tasawuf mindi itu hadar. Setan itu digolak. Baru kayak orang setan itu digolak. Mulanya manusia kudu syukur anane setan. Itu pikiran tasawuf. Alasannya ini, wong nak bener itu sangka Allah. Nak salah dari digoda setan. Lho Allah oleh hormat manusa tekan salah ora kambing hitam iki. Siapa kambing hitam? Rupa-rupane gara-gara digoda setan. Jare tasawuf kira ora ana aku. Tapi ilmu ora akeh aku. Jadi pokoke di rumahno. Pokoke di rumahno, ora tau jero-jerono. Coba menika ajaran Gus Baik ajaran kita ngaji mate aku. Sinau ya ada aku. Mungkin bener sampeyan, kalau nganggur terus bener. Kan gak tahu mikir, jadi gak tahu salah kan. Nah makanya kan, nak corong tasawuf ini buatan fakir. Nah fakir kan tuwakut, jenis setan tuwakut. Dianggap setan hebat, bisa nyesat. Nah corong tasawuf setan mindi lu hari. Ke setan itu goblok-goblok nang pangeran ketika kowe tak usir sangka swarga. Selawas. Dari setan, kula kei hak godho menungso. Dawi Allah yo tak ya. Setan muni sumala atiyan nagum min baini aidi wa min khalfi. Sangka ngarep sangka wahan aimanihim sangka sisi kanan, waan syamaihim sangka sisi kiri. Ku pangeran niku senyum ngenyek. Nyek jadi pangeran. Tetapi yo goblok. Wong janji kok mau godho kok ngarep, kok kiri, kok kanan. Oke. Setan muni wis cukup tan, pun cukup Gusti. Dianggap wis kabeh. Kowe keliru tan, aku iku duwe arah dhuwur, ambek arah iki. Lha iki setan sarep gak bisa iki. Mare kula ben nerangno ngaji kuwi setanku. Ora tak terangno iki barokah. Gara-gara setan iki akhire Allah ngendikan, "Kaulaku sing sambung ambek aku kok dhuwur, ya sambung ambek kaulaku ning isor liwat awak." Itu ora bakal iso mbok godho. Setan kadung muni wis cukup alat bodho. Nggih Gusti. Entek. Godo kiai itu malah do minggat di Sumatera Kalimantan juga masjid. Wono kono tukaran meneh nyebar meneh. Tidak tukaran malah nyebar. Nyebar kiai dadi gon susut, gon belas. Ada kiai itu tukaran seboknya kiai itu tukaran larani ya paham. Jadi mulai detik ini larani nak sedang ngritik kiai. Kuwi aja darani halal tukaran kok halal. Wis menengae ngono kan. Lah setan iku untung nak kiai juga itu tukaran sisi tok ge masjid, sisi tok ge germo. Lah iku lagi setan menang betul. Tapi selama ini kan tidak begitu kan. Ayo pondok-pondok gede pecahan. Di Ponorogo tukaran ana pondok itu Sulawesi. Sayyidina Ali wa Muawiyah tukaran sahabat duduk Cina. Kampung King ono sing tersesat ning Selat Malaka Timur Yusuf Baros Temangsang ning Sumatera. Ada orang nanti itu ambal denda, Demak Bintoro perang untuk Jogja orang Islam di Jogja, orang Demak ketukaran. Ada Penangsang ketukaran di Sitojoyo, ada Jepang untuk Jogja. Mungkin tukaran Islam untuk Demak, bukan orang Islam. Baru kayak itu, memang sama dia tukaran. Lah setan, coro setan terpelajar mesti ini.
Ayo Demak Bintoro baroe ratu karan. Ben Islam gak menyebar tok tingkir tok Jogja. Tapi setan ora ro, perhitungane kok itu karan iku wis apik sesuai keinginane. Lah jebule menyebar. Malah meluas kan. Nah, yang saya tidak tahu itu apa saya dihisab tidak menjelaskan ini. Karena ini kalau jadi referensi setan itu bahaya. Tapi saya harus menjelaskan supaya sampean nggak pati takut-takut betul sama nopo setan. Setan itu nopo goblok. Inna kaida setan ikana nopo. Rekayasane setan wasine itu artinya niate ngono tapi kasile orang ngono. Jadi yang itu tidak hanya manusia. Saya kok Mustafa kiai seneng rondo. Iki kok seneng rondo. Payu. Wong kado anjek gak bareng dirabi Mustafa terus jilbaban apik. Setan kalah menang kan? Lho nek ati dino setan menang ora, Mustafa mesti bayar lho. Lha tapi itu lakoni. Apa lakoni bojo pertama ilang. Ndak lho setan kan sering keliru. Tanya kone nek digodho kan dira dipure ora mau diwayang tok. Turunannya jadi wong soleh. Wali songo ibu dunia akeh-akeh. Setan itu pertama godho karena berdiri, jupule mau di wah ya. Nyoro setan nyoro. Mari kita rasa khawatir begodani setan. Jadi tasawuf setan pas dialek be pangeran itu di pangeran itu senyum-senyum maksudnya nyalano setan. Cek kowe tenang kan setan. Muga dene mau janji sumbala atiyanahu min baini aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa syama'ilihim. Pengiran takok wis tan setan. Sampun Gusti, wis tenan janji pun. Nyongkone iku sisi 4 ini selesai. Terus pengiran dawuh sempat ngelingno pengiran. Tan wis janji ora nang nggih Gusti. Tapi ono arah dhuwur, lan ono arah mis. Waduh Gusti wis kadung yo wis kadung. Mulane nek kepengin anti setan ben iku eling Allah mbek tawadhu. Tawadhu iso dimulai halal saja. Terus kula mungkin nak ngaji mlete omongane mlete, tapi kula mbek sampeyan ditawadhu. Wong kula sing sowan jenengan mriki. Mulane aku tak akali. Kula nak donga pas tahajud jare sinten Gusti Gus Bab mlete. Wajahe cara ngakeh mlete lah kenapa? Kuat Gus iki. Gus jenengan ngaji mlete kok tetep lair. Lha aku tawadhu wong. Wah gedeng wis ora sebab padahal kula tak akali. Aku ngaji yo kok sing dugi ning Bojonegoro kok. Bagaimana mungkin wong sowan mbek sing disowani sopan sing disowani. Terus sopan kula. Jenengan nek kula sopan kula. Aku tak pikir menang. Kula ngaji mun boten turun podium gara-gara ben setara. Aku gak usah sak dhuwur. Pun. Lha sakjane cara kowe gelem sing mulang aku ora apa-apa, tapi kan gak mungkin kan. Jadi iso wae. Kalau demi tawadhu, mungkin sing maca gitu kan masalah. Tapi nak terus aku roh salah kan repot. Jadi kabeh ulama itu menyisakan tawadhu. Ulama mau mlete mau gaya sok ben pede, ben percaya diri. Aslinya atine utama. Kowe ora tawadhu Imam Ghazali, Syaikhul Qadir Jilani. Beliau tiap malam berdoa Allahumma umat Muhammad. Tiap dungo nangis-nangis assalamu alayna wa ala ibadillahis. Salam kangge kula lan tiyang sedanten sing saleh. Terus kula niku tiyang mriki pamit mbek bojo mbek anak saya ngaji iki nggo sangu mati. Pamit ibu nggo sangu mati. Jadi saya sopan. 6 jam saya dari Narukan ke sini. Sopan. Kula mulane pede Mas. Ngaji gak sapa diem sopan kan kula sing sowan. Kan gak mungkin wong sing sowan darani ra sopan. Jadi kula tetap menyisakan sisi ngisor iku sopan, sisi dhuwur eling rahmate. Lah setan janji ning Allah ndekne ra iso. Ana ana wong ndek pijakan kuat ning iso, duwe usul ning Allah iku setan sentek. Iku setan mimpi iki wa min khalfihim wa an imanihim wa an syama'ihim. Ane terus pengiran dawuh inna ibadi laisa laka alaihim sultan. Kaulaku tenang sing usul ning aku kowe ra iso ganggu. Nah ini kalau wis ikhlas wis. Lah jangan kira setan itu pinter enggak. Lah selama ini kiai syariat mau cerita ki berseso salimi ngono tetep kegudurmu. Jadi cara aku berseso ora alim nyatane keliru. Sing alim yo sing ngawur-ngawur ngeten iki sing ora jelas-jelas ngeten. Jadi paham yo, saiki misale kowe misale dokter anti penyebaran penyakit. Ya kan penyakit itu dimusnahkan, ditanam di bawah tanah atau di mana. Setan itu ora. Wong kiai kok didu.
Akhirnya masjid loro. Gue sujud kabeh. Ora poso iku darusan. Didusaikan api-apian, yo ngrame-ramean wong jamaah tambah akeh. Wong aku kuwatir setan tak perlu ngajiku. Terus kiai ra didus agama tersentral ning satu tempat wah nyoro kula niku lho ya. Bon saya dokumen dengan kiai itu karena paham. Anggap aku penyebaran Islam secara nopo alam. Dia banyak tenan iku dawuh wong tasawuf. Mulane darani as-syaitan min dilu hadida. Setan iku kacune omah, kacune dunya. Jadi Allah mau nyalano manungsa mergo makhluk terhormat. Nak manungsa salah iku disalahno setan. Kira usah takok Allah, gunane apa wong gawe setan kira usah takok. Mergo kabeh kok Allah gawe kabeh ono sing. Wis ora usah takok. Kira ditakok menapa gawe wis wong mangan. Mungkin mangan ya sesuai otomatis gawe nopo. Ya wis ora usah. Tapi gue tak didono contoh betapa ngadepi setan itu gampang. Dia mau carane gue eling al-khalqul awal. Mun sampean tak ijazah ya eling al-khalqul awal. Al-khalqul awal itu sampean tak critani iki dawuh Imam Sanusi kan tentang wonten toreko sini toreko Sanusia. Toreko Sanusia itu di antara madarnya. Madar itu kata kuncinya itu menghilangkan asbab. Jadi semua sebab itu dihilangkan dalam hati seorang muslim. Kon ngiling-ngiling al-khalqul. Misalnya begini. Kowe kan janggal nak manusa kok omong-omongan mbek watu utawa mbek lemah. Lemah kok iso omong-omongan dari sapa sing iso omong-omongan di manusa. Oke, sekarang ratusan tahun kita hidup begini. Tapi sak suwe keling, Adam itu digawe sangka lemah. Ya kok iso omong-omongan. Padahal materinya Adam murni sangka lemah. Akhire wah ya nang ngono manusa ya mungkin lemah itu mungkin iso omong-omongan. Pertama kali lemah digawe, langit digawe ya Allah iso mukhotoba, iso dawuh ikhtiya Tuhan Allah. Artinya kan terus eling, iya jebule mungkin. Jebule napa? Jebule mungkin mergo Adam digawe saking. Carane ngoten pokoke eling al-khalqul awal. Ya termasuk kesalahan yang Nasrani ya juga gak eling al-khalqul awal. Wong kok lahir tanpa bapak mesti anake pengira. Pengira nanti jawab sederhana inna masalah Isa inta wa kama salika. Lah anak Isa tanpa bapak anake pengira ndak ada malah tanpa bapak. Tanpa ibu. Dilingno al-khalqul awal. Bahwa tanpa bapak tanpa ibu itu Allah bisa. Jadi jangan kira ada bisa ketika tanpa nopo. Nah saiki misalnya manusa dadi lemah carane tangi piye wong dadi lemah. Eling zaman Adam tanpa materi. Manusa digawe pertama tanpa materi. Sangka bumi Gus, bumi dhisik ya ora ono. Dari nihilisme, dari tidak ada saja bisa, apalagi dari sak mati-matine rugen iki ana balunge, ana DNA-ne, cara wong kuno jare ana asbud anak ana balung apa kodhok. Wong zaman ra ono materine, ra ono bahane Allah iso apa meneh. Ana materi. Lah iku Quran iku mendorong manusia eling al-khalqul awal. Lalu disebut bahwa ladzi yabda'ul khalqa tsumma yu'idu wa huwa ahwanu. Nah niku Yasin istilah ansyaha awwala. Jadi wong kon eling peristiwa sing awal-awal sing ketika mau ana Allah mbek Adam, Allah mbek bumi ini nanti kelihatan sekali bahwa kudrat Allah tidak bergantung apapun. Paham gitu, jadi sampai tak warai cara. Nah, aku enak isi iman itu setan rasa bodoh. Inna ibadi laisa laka alaihim. Mana setan nanti gudo wong alim. Ada orang alim bar salat itu wiridan itu mantono setan. Barang metu ning masjid dipethuki setan. Kan masuk syarat wong alim aja nanti ketemu setan. Ojo kok kancane setan to kan sini. Lha tenan iki, pisan-pisan ta ulama lho nek kiai ra perlu. Mboten perlu, enak ulama kudu tahu pisan-pisan. Medal setane mendingan Pak Yai kula badhe kompromi wis jenengan. Apa? Saya berjanji gak akan beda anak putune jenengan syaratnya wiridan tadi gak disebarkan ke khalayaknya, jangan ajarkan. Kiai ini sempat tertarik, cocok ya digoda setan, sempat tertarik mau bilang iya. Baru bilang ya, kamu nak bilang iya berarti nurut. Ya. Langsung bengok. Ya talamidihe murid-murid gue orang-orang yang di masjid keluarlah semua. Kamu saya ijazah. Kuitane langsung ya wailah, hobong hilang. Karena cek pinter gue.
tetap orang nurut ya. Umpama kowe nurut, aku ya tetap bodoh. Artinya kan kiai mau cara berpikir lah wong kok anut nasihati setan. Ya wong kok anut nasihati setan. Justru melawan setan caranya ya melawan nasihatnya setan. Akhirnya murid-murid diundang kabeh nang masjid kowe tak ajari wiridan iki. Karena andai kan dia tidak mengajarkan berarti berkompromi dengan apa? Setan. Sampai melanda itu saat ini ngaji ini tak latih. Terus mohon itu mau kono bakas wong sing garis kanan. Ngono gitu. Terus sing garis kanan ono ngarep sing para pangeran nggih ngarep. Ngarep niku nabi, rasul, nabi, ulama. Ya wali itu dulu itu kalau ulama mesti wali. Kalau sekarang kan ono wong kalau wali ono wong alim. Jadi itu salah kaprah. Ulama mesti wali, nah wali ra mesti nopo. Ulama tenan tapi sing memang menguasai hukumnya pangeran. Nah terus Allah itu tanya, pun setelah dialek itu selesai. Terus orang-orang Islam kebanyakan, sing dosanya akeh nanti zina, nanti maling, nanti korupsi, penggaweane bodoh di yang kayak bisa fiktif tentang kalau umroh semacam-macam, sing tukang macam-macam. Iya Islam itu ya klik-klik ono nure, buri pol, tapi termasuk Islam. Ini nanti juga masuk surga lewat neraka sik ora pokoknya ya piye lewat neraka boleh terus walhasil itu akhirnya untuk syafaat. Ada seorang ulama yang mengistikharah itu. Kenapa begitu? Tak warai carane, hujahnya begitu. Logikanya ya. Dan saya bangga ya dengan teori ini ini dawuh ulama. Dosa paling gede itu syirik. Syirik itu mensekutukan Tuhan. Maksudnya menganggap selain Tuhan itu fungsinya atau kedikjayaannya atau kekuatannya sama dengan Tuhan. Kemudian makna syirik itu meluas menjadi kelompok sing ekstrim. Ana wong sing darani sekedar ziarah kubur, ngene kuburan dianggap nopo syirik, muga dianggap nopo kuburan. Padahal umpama di rumah ana dongane ya muni ya Allah lho ya raya muni ya kuburan. Mengalir sekali-kali sing darani syirik kon ngerekam utawa kon ngomongno. Boleh donga tetep muni napa? Ya Allah ya Rabbana kan ora muni ya. Malah sing mayite rada dinyek. Lah piye kowe teko adu-adu misale rugen sampeyan ziarah ning aku atau nyek Gusti niki guru kula salah-salah dosa-dosane sepuro. Bakas dosaku bar gak kurang ajar berarti. Lah iya kok darani njaluk aku piye nyek bar kok njaluk. Lha iya wis parani njaluk piye kowe nak ndongakno guru Pak. Oh maghfir dulu bahu wa sayyatihi semoga kan tetep betul kan. Waghfir tinggi sepuro nak apik jenengan tikono nak elek jenengan sepuro. Ya kan ingatnya uang kan berarti dia memungkinkan aku elek bareng. Maksudnya kan lah ya dengan posisi ngono kok ape jaluk mayit kan ya ora mungkin wong nyek yo nganti ngono. Pemenang aku kan rodok ngalim dengan umat al-qabruhu rodotan riyadul jannah. Walatas al-qabruhu kufrotan berkufari. Gusti kuburan ini dadekno taman surga. Ampun dadekno jurang neraka. Artinya dia dewi nganggep aku kan posisi tidak aman kan. Kalau aku rasa seneng diziarah rugen aku ngerti. Ada pelecehan. Artinya dengan kondisi ini saya yakin orang ziarah kubur mau barani bid'ah nganggur lah kok darani syirik. Ya darani tidak mungkin kan dengan lafaz-lafaz itu orang minta sama kuburan. Dengan lafaz-lafaz sing rada wae dan merendahkan sing. Makanya syirik itu sing mesti dia menyekutukan Tuhan. Ada makhluk lain atau selain Allah yang kamu anggap kekuatannya sama dengan Allah. Dan itu lucunya malah terjadi dalam kita keseharian. Misalnya yakin sing marekno kowe iku budhe. Orang bermeluh boleh budhe, berloro weteng boleh apa. Itu malah bahaya. Makanya itu dihilangkan lewat baca bismillah. Makanya kata Imam Syaroni, bismillah itu tidak wajib. Tapi siapapun yang mukasyafah akan mewajibkan baca bismillah. Karena untuk menetralisir kekuatan adat itu hanya bismillah. Coba kamu sekarang yakin kan kalau makan itu pasti waras, nak ngombe mesti seger. Karena kita bertahun-tahun nak ramangan ya lesu tenan. Sehingga kita hampir pasti memastikan nak mangan itu mesti. Loh kata mesti ini sing dadekno syirik berarti Anda menafikan kekuatan Tuhan yang bisa membuktikan bikin malaikat tidak makan. Hidup. Misalnya kita, tapi aku manusia Gus gak malaikat. Bagi Allah sama saja jika manusia cek malaikat ra iso mangan hidup karena kekuatannya siapa? Allah kan?
Lah kamu sekarang makan bisa hidup juga karena kekuatan Allah, bukan karena makanan. Sego itu raja akal. Nah, untuk menetralisir hukum adat yang sudah mengkerak wis ngene iki kon maca bismillah. Setidaknya kita yakin nak sing maringi kekuatan iku Allah lewat bismillah. Ya, tapi secara naif kita secara fatwa fikih resmi kan itu udah wajib. Mengenai secara wajib lah cara fikih, gue wajib untuk bismillah, cara hukum tauhid. Karena tadi kalau kita tidak baca bismillah, jangan-jangan kita meyakini mangan itu mesti warek, nak ngombe mesti. Padahal kata mesti ini sing dadekno sirik, karena seakan-akan makan punya kekuatan yang luar. Paham ya maksudnya? Karena bismillah itu penting sekali, sangat-sangat penting. Karena untuk menetralisir adat sing mengenai, wis pokoknya bismillah. Ini bismillah dari ulama yang menusul kan bismillahirrahmanirrahim kabeh maknane Quran disimpen Fatihah, Fatihah disimpen ning bismillah. Bismillah wis urung 19 sampe tang ngitung ya. Aku wong alim ra tau ngitung lah tetep ora. Perkarane yo maca kitab gitu dadi aku pokoke bismillahirrahmanirrahim itu jumlah itu 19. 19 iku disimpen ning bak. Wis 19 karek iki disimpen ning bak. Kabeh ulama nyingkat bak iku bi kana makana wa bi yakunu mayakun. Bi sebab kekuasaan ingsun Allah karena makana yang ada menjadi ada, wa bi yakunu mayakun, dan karena saya saja yang akan ada menjadi ada. Jadi anak putune Ruhin ya saiki dalam skenario ne apa? Mbah-mbah Ruhin sing dipilih iki ya dalam skenario itu. Bi karena makana wa bi yakunu mayakun. Mari kula suwun mbok pas mangan pas turu. Nak lali ya dibaleni ning tengah. Dari Rasulullah bismillahi awalahu wa akhir. Jadi misalnya tengah-tengah mangan lagi eling, atau tengah-tengah jima, tengah-tengah nopo lah pokoknya sing. Iki kon maca. Ini penting. Karena tadi kenapa terus setan muta-muta tadi? Sebenarnya setan ini ya seperti kita kan biasa, jenenge wong ra di dhuwit ya ora iso ayem, wong nak mangan ya lesu. Mosok apa mangan donga. Kita kan sudah dengan entengnya ngomong gitu. Mosok wong mangan donga jenenge wiridan tok yo lesu nak ramangan. Kita ini sebagai muslim biasa ngomong gitu kan lucu kan. Di saat yang sama kamu yakin Allah punya makhluk yang jenenge malaikat tanpa makan bisa hidup. Lalu kalau ada protes, tapi kan manusia, jadi ku malaikat. Lu bedanya apa dalam mata Tuhan? Dalam pandangan Tuhan. Malaikat ya tidak berbukti. Malaikat itu siapa? Makhluk kan. Bisanya gitu juga karena kekuasaan Allah. Manusia bisanya gini juga karena kekuasaan. Tidak ada bedanya. Mana malaikat ya wiridan kebanggaan ya bismillah, kita ya nopo bismillah. Itu disebut bismillahirrahmanirrahim. Ya tapi kita mau jadi bismillah itu juga foto pemangan terus mulai rugen barang. Terus kita waktu itu wah enak iki cocok gimana? Kau itu langganan tuh warung ini cocok nak masak. Dia cocok mana bayar. Abah. Kalau di kanca lomo tapi rada elek cangkeme. Ya jane kancane tak enak-enak. Yo jerah ae. Lomo cangkem elek. Mulai saiki cukupan gak mau bismillah. Bismillah niku nyimpen bikana makana wa biyakum. Mulane Fir'aun nganti jaduke ngono mergo nulis bismillah. Fir'aun mlete ngono mergo ijazah bismillah. Yo Fir'aun sing terkenal. Itu dia ngerti kekuatan dunia itu pengen. Lalu Fir'aun akhirnya iman, derajat imannya rasi tombol omong. Itu dia ngerti kekuatan itu ngerti. Jadi caranya dia, caranya gampang imam. Menuso itu kadung digawe pengiran. Dia sini, dia itu kersane. Dan malaikat terus malaikat iwak oke beda. Menuso nak neng banyu kok urip mati. Nak iwak neng darat kok urip. Apa iwak iso nentokno fisike nek ning darat mati yo ora iso. Ngerti-ngerti nek ning banyu urip nek ning darat. Mati. Lagi wali anak ning banyu. Mati. Ora sampe malaikat beda mbek iwak lah yo. Padha ora ro iwak. Iwak ngalami ngono yo ora ro. Kowe ngalami ngene iki yo ora ro ngerti-ngerti. Dudung terus dalam karena manusia bernapas dengan insan ngene-ngene nek iwak manusia bernapas di paru-paru. Nek iwak ambek insan sing gawe paru-paru yo sapa sing gawe insan? Sapa? Mana ngalih terangno. Ya soalnya kenang pengiran. Jadi nak cara wong sing wis usul be apa wis pokoke semono iku pengiran. Tapi zaman saiki muni pengiran ku jare gak ilmiah.
Ilmiah muni karena dengan paru-paru ayo. Kok sing bener ilmiah sing goblok. Iyalah, kira sing goblok ku dokter sing bener kiai desa ae repot. Sabar. Soalnya zaman akhir itu kalau cara pantas itu tak ada tenan keramat tapi uang mau nuruti nafsu. Karena ini mau jadi eling-eling terus kulo suwun tak latih iman karo Quran kan eling-eling awalan apa mata. Ya eling-eling ansyaha awalan. Jadi yang krono wong kali kan ceritane tiyang kafir teko nang Kanjeng Nabi beto balung sing sudah membiru terus diremes-remes terus disawara wajah Nabi mat mosok wis dadi balung koyo ngene iso tangi meneh iku ora akal-akalan Mas iku ora masuk akal paham ya fa idza huwa qasimum mubin jadi manungsa ku tukang para pati mergo pikirane wis ajeng ngene ora mungkin dadi manungsa meneh Kanjeng Nabi dielingno pengiran kon nerangno ning temat-temat nak Allah iku kuwasa gawe sing sepadane awalnya salladzi khalaqas samawati wal arda biqadirin ala ayyakhlqa Islam. Mosok zat sing iso gawe langit bumi, ngono detaile, ngono gedene trimo balekno mati ra iso. Terus kono nibala. Bala iki sakjane omongane kita jawab napa? Malane sakjane nak wakaf di awalnya salladzi khalaqas samawati wal arda biqadirin ala ayyakhlqa Islam niku wakaf. Terus bala maknane kita bilang napa? Pasane iki ilmu ngeten iki pun mati. Orang mati piye sing NU sing biasa wiridan nak mbok waca ping sakmene iku rezekimu jembar. Waca sakmene tolak. Jadi sing gedeng darani bid'ah, sing maca jebule mung tolak. Akhire wong alim kados kula tersingkir kan. Gak duwe fun kan. Itu mau bingung-bingung sampai ngaji ini. Lumayan do kegiatan nerangno. Dadi kula ya tenang. Wah, tak nopo. Wong menawi wiridan Yasin ping 41 wis masyhur tenan. Ruwamat tenan yen wong sing maca Yasin piro? 14. Loe kudu kalah keramat sing maca 14. Kalau di konco wiridan Yasin 41 niku hari terakhir ini berapa tahun maca itu. Niku langsung lawange kebuka iso mlaku tok wali songo. Fi saatin wahidah saat itu gitu. Rahmat tenan suka. Ya baru kaya wiridan Yasin. Tapi saya kurang tangan, gue melenceng aku tak beredel keramat. Mereka itu kurang ajar dan aku lama saya ngerana maknanya Quran bu saya ini bu wiridan palang buat suci terus jadi duit. Ya sempat pede, ya jajan, lah ya nak mani jajan, mikir di sini. Kita kalah bagus betul-betul. Wadah tak wancam tenan, macam-macam nggak beredel tenan. Quran turun ratang nguniku. Andai kan surah Yasin menjelma, dia menjelma terus bisa diskusi mesti mihak pulau. Sampai tak omong Yasin jenengan kanggo dan itu jadi duwe, gage pulau jadi ilmu terus wong seneng pengira. Ana bener gue mesti ngoten pulau keyakinan pulau. Mergo pulau sing nerangno ansyaha awal. Jadi wong kon eling awalan kok mah. Ya, mun angel. Kalau bolak-balik nerangno, nak sampean ora iso diterangno api-apian ya tak terangno elek-elek. Ya elek-elek kula nerangno ngaji nang pundi-pundi kula boten boten ngeling-eling. Wong nak roh pupune wong wedok utawa roh susune iku syahwat. Oke, misalnya iki sah. Tapi nak wong alim kasus kula ngerti, ya sesuai awal amaroe. Misalnya mungkin bae digasan ngene, roh pupune wong Afrika udo sak susune ketok ki syahwat ora. Gak syahwat, mergo awal amaroe sing didesain iku desainnya organ-organnya saraf itu ora iso sahabat di Afrika. Saiki nek ngono sahabat iki krana rasul susu apa krana awal amarah? Krana awal amarah. Buktine padahal ada kaidah. Jenenge wong lanang rasul susune wedok mesti sahabat. Saiki rugen dudono susune wong Afrika. Sahabat ora kena sahabat Pak. Parah. Tapi asale takok wong lain aku disama. Kae jawab bisa ke Melayu apa ora? Melayu Melayu. Tapi orang Afrika, nyatane kula sering ndelok ning TV, Miss Afrika diperkosa. Dari wong Jawa. Ora dikek sampe ra gelem. Mergo desainnya awala. Ya begitu juga masalah pite. Jadi kula menyontono bolak-balik.
Tae wong didesain ana tae wong jiji. Tapi cara pitik iku pizza, menarik. Yo pancen awal amane wis beda pitik mek wong iku. Mulane jare wong alim. Tae iku mambu ta ora? Yo karek awal amane iku nek tak ana pitik yo. Yo tak jare manusa. Tapi kowe mangan daging pitik, cara pitik jahat. Kanibal kok mangan pitik. Tapi cara kowe lha mergo awal amar kula nu duwe kitab jeneng kitab sing nerangno usul-usul nerangno awal amar jadi ya itu menungso awal amar beda ya beda wis padha manusa lan cara wong Afrika delok Indonesia diperkosa ya jangan kalau ngelek ngono diperkosa tapi wong Indonesia delok Afrika diperkosa jangan mergo awal amarnya beda. Lah saiki wong gak gelem ngaji awal amar sing dielingno pengiran wa wallazi yabda'ul khalqa yabda'ul khalqa ngawiti gawe. Iki cara bahasa kawitane ning awalan apa? Sumali itu dadi manusa digawe sesuai awale. Lah nek digawe ape wong alim yo delalah wong kitab ngono. Wong gede dhuwit pikiran pertama tuku kitab. Tapi yang kiai didesain kedunya roh di dhuwit pikirane yo noto kaca omahe, noto pintune, noto daun pintune ya ana kiai kok. Noto omahe piye kok delopo. Lah dene janggal kan. Sebab piye to kita wis akeh cek tuku. Yo awal-awal wis beda, apa awal-awal yang didesain calon ulama. Ya dene ora yo wis ra sambung kan. Yo ora iso ditakokno kena opo yo empu aku dhewe yo ora roh. Lha iku jenenge awalan apa? Mun saiki jelas, lha wong nek eling iku terus ngilangi raqtul asbab al-adiyah. Hukum-hukum sebab yang diciptakan alam itu akan hilang. Akhirnya kulino usul be Allah mau nganggo arah dhuwur ambek arah. Ya tentu sing sombuk tekno iku ya nabi, wali, ulama. Kira sombuk tekno mau jajal tenan yang geni lah mati tenan. Lah yo repot kok. Kowe ora usah jajal, pokoke piye wae geni iku mak. Nggih, piye wae geni iku. Artinya makhluk berarti iso diatur sehingga paling ndak ke dipikiran ngono Nabi Ibrahim gak kobong mungkin piye wae makhluk ya karek sing ya. Ketika geni dikhitabi Allah adem ya kudu adem mung piye wae dene makhluk. Paham gitu. Terus paling ndak iku mau kowe eling napa awalan apa? Eling awalan apa? Eling-eling gitu. Terus iki tak warai besok ben nak dikirim pengiran ditakoki Allah kesaksiane iku piye? Pokoke alamu anallahu ala kulli syai'in qadir wa anallahu qad ahata bi kulli syai'in ilma. Dadi kudu yakin seyakin-yakin. Mun kula terusaken. Wa ma arsalna qablaka minal mursalin. Wa ma arsalna lan orang utus ingsun qablaka ing dalem jenenge sira minal mursalin sing pira-pira sing tak utus. Illa innahum kecuali sak temene para mursalun iku layak kuluna ya padha dahar sapa al mursalun atau ama ing panganan. Jadi kabeh rasul ya biasa dahar. Wayang surah lan padha lumaku sapa rasul fil aswaqi ing dalem pira-pira pasar. Iki adat kiai ini pasar itu muruah sering. Padahal yen kabeh nabi iku senengane ya dahar ya mlaku-mlaku ning pasar. Tapi ya aja terus jangan tenan-tenan. Aku mari yo opo. Tapi nak blas yo kliru. Wong kok nantang adate para nomo. Ada dua nganti saiki tiap minggu kita pasar ngajak anak kula dolanan. Pokoke ngiling-ngilingan wayang sunah apa? Wayang sunah lan padha lumaku sapa para mursalun, para mursalin fil aswaqi ing dalem pira-pira pasar. Fa anta mongko te sira Muhammad bin Muslim padane al mursalun filarika ing dalem mengkono-mengkono kabeh. Ya dahar ya dadi rasul. Iki kula terang ngeten. Iki sampean kan dadi umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ora sampean ngandel kula nak bentuk syafaat Kanjeng Nabi. Kula jamin, pokoke sampean ngandel ilmu. Mungkin nak salah ya kok hiburan kula. Cocokan. Ngeten. Kula nu peneliti berkali-kali. Karena apa Nabi Muhammad dan Nabi Isa kok afdal Nabi Muhammad. Saya yakin semua orang Islam iman bahwa Nabi Muhammad afdalu min Isa. Tapi kadang-kadang yo ana janggale, agak diterang ulama ana janggale. Ki Nabi Isa jarang dahar. Jarang dahar nek ditabuk wong yo menengahi. Terus gak rabi, gak ada anak. Jadi mari kecelakaan. Nabi Isa itu gak rabi, gak ada anak. Mari kecelakaan. Wong sing kultus terus nganggep dene anake pangeran. Wong kok anti perempuan, anti fasilitas dunia. Nabi Muhammad cara lahir di karo kata. Ya duwe putra, ya dahar. Malah nak dahar itu di depan umum. Nabi sering nak dahar di depan umum. Tapi itu sing mari dadekno kekasih Allah.
Mergo piye wae khase nabi ku mung sitok. Iki ora percaya sumben cocokan ning swarga neraka. Kena nantang kualat tenan neraka. Iku ora krana kula gurune jenengan. Iki urusan hukum. Ciri utama nabi ku ngandani manusa nek Allah mukhalafatul khawatis. Allah ku beda. Saiki pertanyaane, luwih ketok beda ndi nabi sing mangan mbek ra mangan mbek pengira. Ketok sing mangan mergo Allah ra mangan, nabi mangan. Allah gak rabi, nabi rabi. Sehingga Nabi Muhammad dianggap nabi paling bener-bener menjelmakan sebuah konsep. Nak manusa iku beda mbek Allah. Paham ya? Paham ya? Mulane satu kebanggaane nabi nak dicap nabi ku doyan mangan layak kuluna ta'ama wa yamsuna fil aswaq. Mergo dengan makan berarti mereka tidak Tuhan. Mulane kan yo ana wong kok darani kok niku tukang mangan. Alhamdulillah koyo sifate nabi layak kuluna. Paham ya? Dadi ora usah cilik ati. Paham ya? Lho tenan kula boten kuliah. Mulane kabeh sering nabi untuk wahyu pas dahar. Mergo dahar iku satu ubudiyah sing luar biasa. Yaiku ketok mukhalafatul khawatis. Mun ajenan ngandel kula. Nabi Isa saking khusuke saking begitu tebar petuk. Wong nabi paling khusuk Nabi Isa. Sampai penggemar itu darani dene pengira. Makanya penggemar Isa nanti itu dipermalukan oleh jawabannya Nabi Isa. Iku masyhur. Ning Quran itu diterangkan jengben Nabi Isa itu satu-satunya nabi sing ditakoki pangeran ngenten. Nabi Ibrahim kan yo mangan, di bojo loro, tukaran barang, nengan barang macam-macam. Nanti akhirnya Nabi ora urusan wedok yo ngakali barang, mane ngakali yo oleh. Sarah itu cemburu be Hajar. Nabi Ibrahim wis pancen wong nabi. Nabi ku yo nabi, wajib diikuti. Nek urusan mimpin bojo itu tetep ana ngakaline. Cuma yang ngakali apa? Yang ngakali pinter. Pinter kan gak butuh ngakali kan? Oh pinter. Sarah itu wali banget. Riyen itu ada rojo. Senengan itu koleksi perempuan. Jadi dua jasus itu mata-mata. Ngomong-ngomong rogen yang pakar-pakar perempuan itu. Pokoknya nak ngomong ngayu setor aku. Ora ana sing silae lah terus digodhi rawane den. Coba ngono kuwi sing ngongkon terus. Suatu saat Hajar itu liwat sampai Sarah. Sarah itu liwat ke Ibrahim. Ya Ibrahim Nabi itu. Sarang liwat. Cekel. Baru dicekel jari raja ini. Berpuluh-puluh perempuan yang saya rasakan tidak ada secantik dia. Ini spesial untuk saya. Dari Sarah, tahajud, dungo. Gusti kula niku bojone Nabi jenengan. Mboten pantes kula nganti digauli, bahkan hanya disentuh saja oleh orang dolim mboten pantes. Lani donga ora kudu yo perlindungan ngono kula mboten pantes bojone Nabi kok disentuh tiyang napa? Nah, Ibrahim pinter ditakoki. Iku sapa? Iku dulurku. Mergo wong nakal iku pikirane padha. Nak Ibrahim muni bojone mesti dipateni semangat. Wah gara-gara dilanangan iki ra lebih aku kan. Jadi muni apa? Karena dulur ra dipek-pek perkara IP kan. Tidak Ibrahim, melani Nabi Ibrahim sebenarnya iso nyafaati perkarane tau bodoni niku. Lho gitu. Tapi kira ora usah mela-mela iku dawuh hadis kayak Ibrahim sebenarnya iso nyafaati. Mergo ketika wong njaluk syafaat Ibrahim, piye wae aku ning donya tau bodoni. Paham ya? Tapi ora bodoni kok sampean paspor ora, maksudnya BPKB parah nanti ngomong. Niku. Paham ya? Nanti kira kok dinamsi. Nabi Ibrahim mboten saged nyafaati mergo ngaku nate napa? Padahal itu ora bodoni. Cara fikih kan halal mergo bodoni demi keamanan. Terus Nabi Ibrahim memberi penjelasan yang sarah. Lho berarti kowe bodoni Nabi kok bodoni dari sarah. Ora, fa wa ma ala wajhil ardi ahadun aslama illa anti fa anti ukhti fil Islam. Ning donya ora ana sing Islam kecuali kowe. Berarti kowe dulurku fil Islam. Jadi bojone sempat protes, Nabi kok bodoni. Ibrahim hasil. Tiap apa dikumpuli itu tangannya salah niku jembe. Sampai 3 kali. Akhirnya terus dari rojo ini, kan gue mau ngetokno aku setan, mosok wong ayu dikumpuli ra kena iki setan. Lah wong dhisik ku nak ngeki penghargaan dikek hadiah, akhirnya dikek hadiah aja. Lah malah Nabi Ibrahim seneng ajar. Terus lho ora kecil-kecil ono kan. Seneng ajar, akhirnya Hajar dia anak, rupane Ismail.
Sarah mencemburu terus, yo ora kudu ra ketok mripatku. Yo, dari Ibrahim yo. Syarat kedua, kudu mbok lukai. Aku yakin pikirannya Sarah lukai mbok pipine lah, babaduke. Iya dari Nabi Ibrahim iya iya aja. Ternyata lukai niku napa niku? Kuping. Mulane dari saya jadi di wong nganggo anting iku sunat. Perkarane pertama wong sing lukai kuping itu Nabi sinten Ibrahim. Padahal aku yakin maksudnya sarang yo pipi tau boleh dibule pokoknya kan perjanjiannya pokoknya dilukai. Yo. Mulane yo ngakali iku ora kudu bodoni. Dilukai tenan diantiki tambah. Sarang sira itu protes mesti. Lukai. Kita wari kiat-kiat. Olah nek ana kiai dah kene yo ana ilmune. Sunane kuno ngoten iku. Kowe ben sejarah dadi wis ngono akhire hajat dipindah ke Mekah. Mulane dari saya pikir kena ben sanate nomor anting itu dhisik murkane Sarah akhire hajar nopo? Hajar nopo? Hajar iki. Mbok sak kula terus tadi itu. Nabi Isa nabi sing satu-satunya nabi sing ditakoki pangerannya dan di depan orang banyak khalayak. A'an takul talinasi takhiduni wa ummiya ilahi min dunillah. A'an takul talinasi takhiduni wa ummiya ilahi min dunillah. Sah. Jangan-jangan kowe sing ngongkon wong penyembah kowe wis bohong. Enggak ada nabi yang ditanyai begitu. Karena semuanya nabi khas basyariahnya jelas. Mulanya Nabi Muhammad untuk merevisi syariat Nabi Isa tak dahar di depan umum. Bahkan Nabi sering dahar di depan pintu. Tinggal Jawa Railong. Ya menunjukkan anak beliau hanya basar. Bahkan Nabi Isa itu jarang ketok dahar. Sampai pangeran yang nerang Nabi Isa doyan mangan. Iku mal masih hukum perjama illa rasul. Qad khalas min qablir rusul wa ummuhu siddiqah kana ya'kulani itu. Ane sakniki sampean ngerti to, nak mulane rugen sering mangan iku makome dhuwur. Wah, tapi masalahnya mangane krana lesu, lha iku mari elek. Jadi mangan itu nunjukno nak kita iku basah. Mulane mangan ora dadi wali piye, sampean sare lesu, nak lesu lemes. Bareng mangan gumregah. Ya Allah Gusti cek lemah, mletene kula jari duwe akal ternyata butuh beras sing jarine gak duwe. Kita ini kan sering dinaikkan Tuhan. Mulai itu manusia makhluk yang punya akal, makhluk yang punya akal. Jebule nak lemes butuh kangkung sing ra akal, butuh beras sing ra duwe. Harusnya setiap makan tuh ada tamparan. Betapa doisnya kita, betapa naiknya kita. Mana banyak wali jangan jadi wali justru pas makan. Saya itu belum pernah muka sapa kayak pas makan. Meskipun sekian detik tapi saya pas ngalami itu ya pas makan. Karena dengan perasaan tadi, ya Allah itu ife kula Gusti jare mlete jebule butuh. Ada dalam nubuatan nemuni makhluk paling terhormat paling di akal. Jebule geledak butuh kangkung, butuh keting, yang mangane tae, macam-macam. Akhirnya setiap mangan kita merasa doif, kita doif sekali. Tapi mangan orang ngono kan, enak cocok mangan. Bariku gede serobok, bariku lebih dicocok. Kalau nu kadang iri baru kan sering takkan buat diri kalau tu. Tapi enak banget juga rogan. Aku ape turu wedi pangeran, ape mangan wedi pangeran. Di dhuwit wedi sisa. Loro dadi ulama ini. Mengane ampun. Penak ketu suka mangan. Leger lari wis robat antuk kirain kemuli turu. Mulane ada ulama yang enggak orang awam tuh udah ada. Iri kok. Enak itu dua awam. Penak. Lho tenan kula mboten sombong, bojo kula nate nangis kula gara-gara ngetos kula pucet, bar mangan pucet, Gus ono opo. Iku kula jawab ngoten. Kula bodoni kan bisa. Iku ora rasane dadi ulama, ya sing ngene iki nasibe dadi ulama, mangan runtusan tertekan. Palekno lek Gus. Mulane kula sering ndelok mangan belok TV ada video anak. Kalau udah ya enggak bisa. Ya kira rasane dadi ulama. Ya itu karena tadi. Ini penting untuk basyariah. Mulane ulama kabeh ijma. Ulama itu ayo lucu. Ulama itu orang paling dihormati itu Rasulullah Muhammad paling dihormati ulama. Semua ulama menanamkan bahwa Muhammad punya al-a'rad al-basyariyah, punya sisi kemanusiaan. Kal mardi wal akli contohnya kayak loro ambek mangan. Paham ya?
Karena justru dengan sifat ini Muhammad bakal dianggap anaknya pengiran. Dan itu sukses dari Nabi. Mergo mendudukkan Allah sebagai Allah, sing hamba tetap sebagai hamba. Dan disebut Muhammadun abduhu wa rasuluh. Soalnya cara Nabi Muhammad ketemu Nabi Isa dan akhirnya jo pede Nabi Muhammad. Mergo atribut uluhiyah enggak ada sama. Jadi orang Islam ada dua pintu. Kadang-kadang pikiran itu Nabi Isa wis sret mergo kawangane wis tirakat, Nabi Muhammad rapati tirakat. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Iku mergo ora dididik ulama. Jadi cara berpikir nganggo khayal rubbaniyah. Nganggo khayal kependik. Mulane Allah nak ngritik wong sing ngene iki wa rabbaniyatani tad'uha ma katabna alaihim illa ibtigha ridwanillah fama ra'auha haqqa ri'ayati. Ini cuk ngaji ini sampean tahu itu betul-betul cuk geman di pikiran singkaan itu ulama. Tak ngawur-ngawur ulama itu jadi referensi. Sampean oleh kata cocok aku ora cocok gayane Gus Bak ini boleh. Tapi ilmune iki kudu cocok. Nek ora cocok kudu mbok tandingi sik sing ya ini babak sik lah ora cocok apa. Pak-pak. Jelas. Apa cocokane ngenteni swarga. Kenapa ketemu aja ngaku baunin rokok, soalnya sak dhuwur enak. Ya mesti ae. Makane Nabi Isa ditakoki pangeran, "Aan taqul talinnas takhidhu wa ummiya ilahi min dunillah." Meskipun Nabi Isa iso jawab qala subhanaka ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaq. Boten Gusti kula boten ngendikan ngoten. Iku salah kaum. Tapi apapun itu kita iktibar kena apa Nabi Muhammad ada di depan umum. Kok ben ketok basaria. Lah ketok basaria iki sing diutarakno ning ayat iki illa innahum la yaquluna ta'ama wa yamshuna fil aswaq. Ada nak wali-wali ku seneng ngetokno tirakate dalail ramangan. Nah ulama wali kan senengane ngetokno mangan. Tapi kok cocokan dadi wali dhuwur ulama ora penak. Tapi ulama mangan ra iso lahap gara-gara seretan perkara mikir wae. Lah padha ra enak ya kan. Enak itu wong awam koyo kene wae enak. Toh mlebu swarga mergo fadhole pengira, ora mergo alim-aliman. Mau dadi ulama lho, misale jengben pengumuman, ulama mlebu swarga. Padahal dadi ulama kudu hafal Quran, ngalim, hafal fikih, hafal macam-macam. Pengumuman kedua entah ini Mas. Dan para penggemarnya. Wah. Malah dadi ulama rugi, saya enggak jelas. Kene dadi ulama tirakat sinau macam-macam jebule gelombang kedua pengumumannya. Karena swarga kan ada alaku jebule padha. Lare sahabat-sahabat itu seneng bareng ngendikan Nabi almarhum aman habba ya Rasulullah. Mumpung ketemu engkau sak melihat wajahmu tak warep-warepno dari kanjeng Nabi. Kena apa ngono? Ya karena saya kalaupun masuk surga itu tidak akan ketemu engkau karena beda kau. Jadi Nabi waktu Nabi almarhum aman ahabba. Sebenarnya bagi saya syawara. Faula ikama alladzina an'ama Allahu 'alaihim minan nabiyyin wa siddiqin wa syuhada'i was shalihin wa hasuna ulaika rafiqa. Wong sing seneng tenan mbek nabi mbek ulama sampeyan dibarengno ulama. Tapi ngono iku zalikal fadlu minallah, iku fadlule Allah. Dene yo ora tok tapi didok-dokno mergo zalikal fadlu. Mane larang ulama sampean tani pengumuman kedua. Tak jamin di gelombang kedua itu dan para penggemar. Aku jadine pangeran wae. Gelem ra gelem. Lah kalau ikhlas ra ikhlas ya. Ikhlas ra ikhlas ya. Pun penak wae dadi ben sampean kok nggih. Terus kenapa begitu penting al-a'rad al-basyariyah? Mulane ulama nalifati Nabi sidik amanat tabligh fatona terus ditambahi al-a'rad al-basyariyah. Wae terjemahan bebas itu sisi-sisi kemanusiaan. Justru ini penting karena nanti yang menjadikan garis tegas bahwa kita manusia makhluk Allah di sana yang nggak butuh makan, nggak butuh mie. Justru itu hebatnya syariat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi mergo pemisahnya jelas. Saiki wong malah bangga tirakat ramangan. Mangan ae, wae posoe Ramadan.
Aki kiai isin wis pantes-pantese poso 10 suro. Pola pokoke ditambahi sithik-sithik. Enggak usah berlebihan Senin Kamis suro 17 Rejab niku Saban. Bariku keton pahpoh. Kulo jarang poso, tapi kulo jarang mangan dadi kisah kula. Dadi bang sing poso bariku bukane ngetekno. Ngetekno beras. Malah ra jelas kan. Paham ya, itu sampai ngertosan saiki kena apa Rasul kok disifati sederhana illa innahum la yaquluna ta'ama wa yamshuna. Karena dengan demikian beda banget mbek sifate Allah. Mal masih ibnu Maryam illa rasul qad khalas min qablihir rusul wa ummuhu siddiqah kana yaqulanit ta'ama. Fa anta mongko te sira Muhammad ibn Misluhum wis padane kabeh bidalika ing dalem mengkon-mengkon masalah kowe ya mangan lan mlaku ning pasar. Bidalika fi aqli ta'am wal masyi fil aswaq. Waqt kilalan teman-teman den ucapno lagu gede para rusul apa misku mas padane perkara kilakan den ucapno apa malaka kuwi. Yo wis nasib mat ngene iki dikomentari wong nasib padha rusul dhisik ya dikomentari wong. Dari nabi ora kaya malaikat sing ramangan. Engko bisa ramangan tenan wong ora mangan repot barno ngono jare kan dawuhe pangeran mat barno mat semua ora bener-bener mbah wajah kaya kiai ra kerja kiai ora kerja ngadol salam template lah aku kerja kiai kok kedonyan aduh barno oh nganggur-nganggur apa barno ora mati dhewe ya rapayu-rapi yang kiai wayo diponten. Kiai kok wayo ngene. Lah kok kiai ra wayo dirapayu. Ada repot. Barno. Pokoke barno iki yang ngomong barno yo mana difitnah wong kok. Tinggal mangan rokokan bariku gregekan turu ora. Kalau saya kenang nak difitnah wong kalau tak kenang dawuh ulama-ulama kata Safi Yazid Al-Bustami. Kita kok ini. Jenengan dirasani tiyang niki-niki. Dekne iku sapa? Ya tiyang, lha ya tiyang. Tiyang iku gak sing ngatur uripku, lan sing ora ngatur uripku lan matiku. Mulane ora masalah. Nek sing rasane aku pangeran bermasalah. Jadi wong-wong sing wis usul-usul, aku nak dirasani wong karepku ya susah. Tapi ketika saya ingat dia ndak yang mengatur kehidupanku dan saya bisa istighna gak butuh dia, maka rasanya dia ndak ada masalah. Jadi nek dirasani wong cara menghilangkan fadzakartu anni astabli minhu. Saya ingat bahwa saya tidak butuh dia. Yang saya butuhkan adalah rahmati Allah. Makanya enggak masalah. Jadi nek dirasani wong nak berat ya sekeling iku wae menungso sing uripe ya bergantung mbek Allah. Kowe ya bergantung mbek Allah. Padha ora jelas iki kok susah. Atau bojo kula ada ning kula ora ngono. Dirasani wong elek. Lha apa ora elek? Nah dirasani iki lha apa ora gitu. Lah ora wetel malah ngajak aku kepro-kemrowan. Aku lho boten ngoten, makom kula mun kados ngoten mun dhuwur dadi boten ngoten. Fa anta misluhum fi dzalik wa qad qila lahum mithlu ma qila lak wa qad qila lahum mithlu ma qila. Mereka juga dikomentari sama seperti nasib Anda juga di kiai komentari susah ya rompati kiai, nabi wae dikomen wajah analan guys sapa isin gak ada komis bagian sira kabeh libatin maring bagian sira tak kaya fitnatan ing dadi uji ya. Kula bolak-balik fatwa teng mriki. Kowe ketemu wong ayu diuji kan, diuji syahwat. Ketemu wong elek diuji ngen. Kowe muni untu maju ya dosa. Tapi kowe muni ayu syahwat yo. Mulane ketemu wong ayu yo fitnah, ketemu wong elek. Lah ra ketemu wong sampe ketemu gerduwo. Oh, aja wae ketemu sih. Lah ngono rasa ketemu wong, Gus. Lah ya malah ketemu gerduwo malah repot. Yo wis takdire wong ya ketemu wong. Yo siap-siap ngadepi napa? Fitnah. Yo paham ya. Fitnah yo semacam-macam mau nak ketemu wong ayu sahabat, ketemu wong elek. Ketemu wong gede tomak, ketemu wong cilik nyepelek. Yo padha salah. Mulane kula iki suwe ora pati cocok. Ketemu wong ayu rahasia, ketemu pejabat rahasia. Lah masa ketemu wong elek iku gak ngenyek tapi padha wae. Mergo ning ati sawangane ra ngenyek. Astagfirullah. Aja sampe anakku ngono. Padha wae. Sawangane ra ngenyek tapi muni ngono ya. Padahal nang wujud wae gak to. Ora ngenyek langsung kok Gus, tapi muni astagfirullah amit-amit padha wae. Goblok. Oh, dasar. Ora usah ngono biasa ae maksudnya. Terus kok ngono. Kalau jangan melek alamiah. Kalau biasa tak kok rugen, lu gimana nih iso kriting? Itu biasa dia ya tersinggung. Pun kunane masa aku suka kok bonding.
Pancet. Ya ora iso jebule pancet. Kok eling-eling ya pokoke sunai pangeran ketemu bojo, anak, ketemu wong liya sedanten wa ja'alna ba'dakum liqa'in. Kowe manja anak wedi ngelama, engko mbok kekang wedi anak seneng barange wong, wis ora ono bener e. Rumah anak piye, Gus? Dikekang ben efisien, kok seneng barange kancane. Nak dimanja, mari nakal ngelama. Iki ora ono bare, bojo piye? Dimanja entekno dhewe. Dikekang seneng wong liya lara kabeh. Ora ono bare, ngono akal ora ono bare, pasrah ono pangeran. Makhluk iki pasrah ono pangeran. Cagak sitok iki pasrah ono. Dadi donga Gusti, kula bertahun-tahun ra iso nyatati kawulane jenengan sing jenenge bojo. Pun kula balekno kawulane. Ilmu kula, buku kula mentek Gusti. Uji coba nggih pun 10 tahun. Keadaan ndak membah. Ngono ae. Ora usah mbok ilmu ni konsultasekno. Barno ra wis senengane kok repot. Senengane kok merasa tak nggo solusi bam. Iku titahe pangeran kok gawe apa? Ora iso jal nabak hukum dibanding napa fitnah. Kaliatan iki ujian. Waktu lihat dan jojo sapa algoni wong sugih dipakiri lan fakir. Wong sugih biasane ditangga fakir. Wis fakir mlete kelamaan. Mbok gedhingi ra oleh mergo kesenengane Nabi wong fakir. Mbok cocoki ra iso mlete nek ra karuan. Ngger wong sugih dicoba wong fakir mlete. Pangeran lan dari kanca kula gumun kula wis becaya yatim. Yen rong yatim ra nakal, paling yatim tambah nakal. Ya iku cobamu. Mergo nak yatim nurut mek kowe ki ngekeki ra mergo mbok opahi kongkon nurut. Lah nek krana nakal lak mesti krana yatime. Lho nggih misale cah yatim nurut, jangan-jangan kowe ngekeki mergo nurute kena mbok kon ngalor. Tapi misale cah yatim dikek dhuwit rugen 10.000 bar iku kongkon ra gelem. Rugen tetep ikhlas. Berarti pengiran saya demi yatime iki. Lah nek nurut kan demi opahe. Mesti dipikir kan pengiran harus barno. Ya bojo ya padha. Bojo nurut. Terus mbok opahi dhuwit gelem, mbok kumpuli gelem, bedane apa mek lonte? Nurut kan lonte gak kerep bayari. Lah bojo gak, terus bayar kadang ra gelem, wae ku bojo tenan ae. Nanggep ngono ae kok repot, senengane kok repot. Lha kok ilmu kelas berat gitu. Lah iya misale kan ya, bojomu baru kei dhuwit. Mbok kumpuli gelem, lah bedane apa? Ambek lonte bayari terus gelem. Tapi nak bayari sebagai duit tetap ra gelem bojo tenan. Paham kan? Gak siap deh. Diwari ilmu. Ana cah yatim nurut, kongkon nurut, kok nyeluk bojomu nurut, kon mbok kono apa nurut, sebagai 10.000. Ngopahi apa krana yatim? Ngopahi. Tapi nak bojo akal pelawayan kongkon ra nurut. Apa tetep mutus kon ngekeki? Jadi korona perintah, aku sanggup mundur, aku mesti latih pas itu angel. Mulane anggere wong sugih dicoba pikir mlete, semono iku pangeran ya. Tugale wong loro ngerti ra, loro ora berkutik tambah kecangkeman, tambah. Ya semono iku cobane rumah wong apa? Padahal zaman waras apik. Wis pangeran iku uktul yal ghani bil fakir wa sahabil mari. Wes iki siap dicoba wis ngono. Siap ra siap wis ngono pakete pangeran ngono. Wasahe lan dicoba wong waras bil fakir kelawan wong loro salusuh wasari wong mulya bil wadi lan wong ino. Nah, misale kiai tirakat wis suwi walim, wae diangkat pangeran mulya. Kiai uripe enak-enakan waduh. Barang kok kiai ini dicoba melarat, jute padha. Waduh, lara kabeh dadi kiai. Diangkat pangeran wae mulya jare kiai kok apa? Mulya mbile apik duwe akeh. Dicoba ino jebule. Padha wae lara. Terus kon piye? Ya bener nerukin barang tinggal mangan sebagian baru. Sing rasane cek lara ati, sing dirasani itu. Rasane paling bener iki. Urip model awam ngono iki paling bener maksudnya. Paham. Wasarifu lan dicoba samulya bil wadi iklan wong sing ino. Ya kulo ngucap sapa asani sing kedua iku fakir, marid, wadi. Pokoke sing kelompok kedua itu fakir, marid, wadi. Oleh ngucap ngene, fikulin dalam saben-saben suci, malila aku nukalawa. Aku ora kok iso sugeng, padha menusane kok ndekne ngono aku ngene. Padha menusane men pahpok. Wis ngono.
yes pangeran mali apa iki gedhe ingsun laku ora ingsun kala wali kaya sing pertama fikul ning dalam saben-saben suci atas biru ini pertanyaannya pangeran kowe dadi manusa tak takdir dicoba pertanyaannya atas biru ana to sabar sira kabeh alama ing atas perkara tasmauna kang krungu sira kabeh man saking wong utuli tunggang dicoba sira kabeh bihim lan kabeh lan dicoba sira kabeh bihim lan kabeh kowe apa sabar ngrungokno cangkem elek sing kowe kru Ini ora krungu lah ya ono sing nyampekno wis. Kulo nek wong alim, nek jarang wong wani. Iku wae yo ono sing nyampekno, mun koyo rugen tambah akeh sing wani. Ya tapi kulo wis ilmune sakit dadi tenang, dadi wis bandel. Lagi siap-siap, repot. Bener Lukman Hakim, nasihat pertama be anak iku jogeman percaya omongane wong. Terus budi nampak yo masyhur gitu. Ya Lukman Hakim ngajak anake numpak khimar. Ditumpaki bareng dari wong-wong khimar sitok ditumpaki wong. Lukman Hakim mesjid ge medun dituntun anake. Wong tuwa model opo? Enak-enakan iki ora anake sing akhirnya anake kon munggah, bapake sing anak model opo? Bapake sing nuntut kok anake. Uji coba terakhir apa nuntut bareng. Dari wong-wong lu karepe piye sing marsito dituntut. Cara Lukman Hakim aku tak terus tak culno. Tapi cerita itu berhenti ning kono. Cara aku tak terus tak culno, mesti karepe lho piye sing marko diculno. Lah rasane ge manusa. Aduh parah. Lah yo untunge ceritane berhenti ning kono. Cara lah diuji coba keberapa coba. Kemungkinannya kan diculno. Terus komentarnya ngomong, lho piye kipas. Atas biru nono sabar sira kabeh alama ing atase perkara tasmauna kang krungu sira kabeh man saking wong. Uktuli tunggang sing coba sira kabeh bihim kelawan anas. Wis kaya apa sabar. Pun siap sabar. Pun kondang berarti. Bangun istiqamah di manal amri kan manal ambar. Biru dikene sabar sira kabeh. Wis sabar ae sing wis wakana lan ana keporo buka pangeran sira basiran dan sing mirsani biman kan wong ya biru lan sabar sopaman wa biman kan wong ya jauh kang kogat kaget sopaman. Nah Allah tentu seneng sing napa sabar alam wa